Es sore lagi ada temen satu dua itu juga korban konsentrat. Ternyata respon pakan itu memang sungguh luar biasa. Nah, treatment yang sering kita sajikan itu di depan kita ini kan tempat umbaran cempe, tempat umbaran induk. Lah, ketika cempe-cempe itu kan setengah hari di sini ya kita kasih cemilan kayak gini, tapi nanti nek ngelak juga. Nah, sudah kita campur lagi dengan seperti itu menjadikan posisi apa kenyang. Jadi susunya cukup katok gitu ya. Karena dia juga kenyang dalam kondisi perutnya karena pakannya gitu. Saiki piye iki ceritane, hah? Ditekok, Mas, apa ya urip pakane kaya ngene iki wedhuse? Disoting wedhuse lemu apa ora ngono lho, ngarep iki kok ndak Mbah Lurah Maido iki. Wedhuse lemu-lemu nek wedhuse, Mbah. Lah. Lah ya pakane kon iki lemu ngono maksudnya. Ngasih ora doyan mangan, ngasih lemu-lemusan. Kok iki aku Iki sing babon-babon deloken, babon-babon kuwi dikon delokno. Weh. Klimis-klimis kaya wedhus. Untes halus-halus. Ini jadi sebenarnya ada peternak yang suruh ABK-nya untuk main ke kandang sini untuk survei juga untuk ngambil konsentrat. Oh ya ndah, kowe dikongkon jaluk konsentrat. Iya, Mas, iki. Ki tak karo tak konten lho, Mbah Lurah iki. Karo dikonten. Ki karo tak syuting lho, pandale teleponan karo Riko. Lah iya, mosok pakane gur tatahan jendal kaya ngono iki wedhuse ya lemu ngono, Gus. Ora garing, Gus. Yo didelok wong yo iki posisine sing menyaksikan dengan mata kepala sendiri toh, Gus. Nggih. Pokoke hasil memuaskan. Agus sing ngerti lek wedhus do nyusu posisi nganti ora entek mah ya, Gus. Walah, susune turah-turah nih, Mbah. Cempe oke padahal. Wih. Cempe, Mas, kosong. Cempe iki minane 30-an. Cempene 30-an. Nah, ini. Jadi, kanu Mbah Lurah kon delok cempene, Mbah Lurah. Oke. Lho, cempene. Konsentrat iki, korban Nang konsentrat. kacamata. Oh, sik, jangan kacamata. Jangan kacamata. Jadi testimoni dari peternak itu seperti ini, geng. Jadi bukan kita kok maksud pengen dodolan konsentrat itu enggak, dituku ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa ya, Gus ya. Nggih. Nah, lihat hasil cempenya, Mbah, kacamatanya dipakai. Iki pembuktian. Iki padahal pakane kayak apik ngonyong lho. Ah, ya jelas. Nek pakan pokoke istimewa ning cacaban, Mbah. Nah, hari ini kita tidak melepas konteks bahwa kita akan mereview jantan. Nah, iki kok clear-clear kayak bintang muda ya, nek tak delok-delok. Tapi ini kebetulan harganya sangat ekonomis ini, guys. Jadi kambing ini kan poelnya baru satu jan satu biji baru tumbuh. Nah, temen kemarin tuh ada yang request, "Mas, tolong review jantan yang sekiranya harga di kisaran 20 ke bawah." Nek tinggi badan ini sudah hampir 1 meter karena tinggi kambingnya. Ya. Nanti ini kita coba videokan detail. Oh, materi ini seperti ini kan ini habis hampir mau maghrib, kita juga kepepet kepeksa lek ndang iki kudu ana konten, jadi kita nggak keluarkan. Tapi nanti kalau ada teman-teman yang japri kita videokan. Nah, ini harga 15 juta, guys. Harga 15 juta seperti ini. Nah, ini tuh ekornya utuh, bulu tebel, calone tinggi proporsional dan bodinya apa namanya, sterek ya. Nah, ini bentuk pasung kepalanya seperti ini. Ini sambil juga nyambi kita ngeladenin pembeli pakan ya ini. Jadi ada yang mau beli pakan. Nah, ada darah-darah juga yang seperti ini di depan kita ini. Ini yang juga sudah ada videonya. Jadi model-model kayak gini itu sudah kawinan dengan Robin, ada dengan Satrio Wijoyo, ada dengan Den Bagus, ada dengan Soponyono. Jadi dengan kualitas-kualitas seperti ini kita akan jual kambingnya ini seharga 8,5 free ongkir ya, geng. 8,5 free ongkir tentunya dengan materi yang sudah terpilih, yang sudah disesuaikan spesifikasinya. Piye, takon apa? Takerane piro, Mas? Takaran apa? Takeran le makani. Makani apa? Konsentrat. Padha kaya wingi sing tak omongne lho, Mbah. Gelas gede. Iya no, sekali makan. Ngonyong marang jare aku masalah aku sing angel diatur boros ngono dikurangi. Oh, dikurangi ora dadi engko. Adonane ngono kuwi kok. Sik, sambil ini, guys, sambil dah. Jadi posisinya aturan mainnya aja diciderai, Mbah. Sesuk tak nyolong wedhus, Gus. Kon delok doro-dorone iki, Gus. Mumpung iki tak konten, ya toh. Mumpung diweruhke ndas-ndasane, kuping-kupingane. Wah, apik kabeh, Mbak, halus-halus pokoke. Ayu-ayu kae. 8,5-an, kawinan pisang. 8,5-an wis kawinan. Gede-gede iki, Mbak. Ya bathuk-bathuk kok wedhus ya. Nah, ada sik Gus tak rampune konten ya, Gus. Nah, ada juga kambing kita menyediakan dengan harga di bawah grade 8,5-an. Jadi harganya itu 6,5-an seperti ini, 6,5-an seperti ini ya. Materi-materi keluar-keluar yang seperti ini. Jadi kita sajikan, kita siapkan dengan posisi juga sudah kawinan. Tapi ini juga ada beberapa yang sudah terinden. Nah, ini sudah kawinan juga ini dengan Soponyono ini. Sing bontote ireng. Nah, seperti ini. Sik, ketekan tamu neh jangan-jangan ki ming tamu-tamu ak golek pakan. Nyewu-nyewu ndi, Mas? Telas, Om. Telas ngapunten. Berarti rak ya ming omong kosong. Oke. Sing gedhi ndi sing gedhi? Sing gedhi apa nih? Sing regane sing rada iso tak suling meneh. Yo nyewu mbasan ditekani sing nyewu ra ono. Sing nyewu entek, Om. Sing di bawah 5 juta. Oh, di bawah 5 juta. Ini ada 3. Di bawah 5 juta aku nggak mau. Di bawah 5 juta ini ada 1 itu, 2 ini, 3 ini. Kalau yang ini ngapunten Mas, ini terah-terah sawur-sawurin 6,5. Dan itu juga yang kupingnya panjang ini juga 6,5. Ndi sing mau? Nah iki. Lah iki. Iki loro iki beda. Beda. Sing anu iki sing muka tebal-tebal iki. Heeh. Piye? Ya. Nah, jadi ini ada 3 yang harga di bawah 5 juta. Tapi di bawahnya sithik lho, ora oke-oke. Maksudnya nek di bawah 5 juta itu kisaran bisa 3 juta, bisa 3,5 juta. Oh gitu. Iya njo tak dudoke sing nang kandang kene, njo. Iku lah njuk, wong njuk karepe iki wong dinae sing apik njaluke murah kok. Wong kene yo rak diseling meneh. Oh, nek diseling meneh iki Mas, iki. Kita belinya kambing bukan beli truk. Sama itu enggak suka. Sama. Nah iki lho sing muni belinya kambing kupingnya agak dawa yang dibilang ekonomis seharga 3,750.000-an. Lah kok mumbul men. Lho ya didelok kualitasnya no, kupingnya udah jepiping jret kok ya. Ini kualitasnya agak normal tapi badannya kok kayak gini. Lah badan klimis-klimis kayak gini kok masih mencacat kamu. Oh. Ah, masih ada lagi di sana, ada yang harga 4,5 jutaan ngono kae lho. Mungkin iki ono. Ini ambrol kandangnya, geng. Nah, ini dikarenakan kok ambrol ini ada apa dengan kandang ambrol? Dikarenakan bakul kayune ngawur dipeseni bahan. Nah, ini masih ada 3 lagi. Wis saya tak urupne lampune. Oh. Nah, seperti ini. Ini yang 3 juta. Bukan. Ini malah justru yang 4 juta koma. Yang hitam itu. Semua rata-rata. Ya nggak mau beli terah tapi ternyata ada terahnya. Ini 4 koma ini. 4,5-an ini. Nah, di situ. Kalau ini jangan, kalau kamu mau harga 1,5 juta tak kasih ini, Bret. Ini yang tidak bergigi ini. Yang itu. Oh, ini sisa anak gandewa tapi Mas Titi siji susune. Tua renta, tua. Itu 1,1 juta. 1,5 juta, jangan 1,1, Pak. Ini sama ini. Ini meninggalkan sejarah. Ini bunting, jangan di ini dulu. Nah, ini ada, ini babon ini. Kamu mau nggak kalau kayak gini harga 5 juta kok barang ayune kayak seperti ini? Lihat dagunya Mas Klembret. Yo. Ngawur. Itu kakinya kayak muntu. Ya, muntunya itu bukan berarti tua kalau itu. Sambal landu. Ini jangan ditanyain, sudah sold out, tinggal nunggu ekspedisi. Gitu. Nemu konten cah kutluk. Ini babon tua renta juga sudah sold out. Ini juga sudah sold out. Jadi, oh, kamu berarti nanti nek kamu udah lihat punya saya, kamu pasti senang. Kenapa? Oh, saya punya 2 ekor darah. Itu ditanyain banyak orang. Aku udah tahu silsilahnya itu dari mana. Oh, yang kupingnya klewer-klewer. Iya, itu aku beli 20 juta. Real. Jujur, real. Itu yang katanya tidak suka terah tapi ternyata juga akan membawa ini terah jabar. Saya tidak tanya terahnya. Kambingnya. Saya beli kambingnya. Oke. Saya itu kalau udah kambingnya udah senang, saya beli kambingnya saya Ya kadang ada yang menggunakan trah, tapi saya kalau trah itu kadang-kadang ya Wong itu kalau dirunut-runut Jabar itu dulu ya dari Pujo itu. Dari Pujo itu Gaya gleleng. Pujo Siswoyo iki bapakne. Ya, dulu memang ada trah klembret yang trah timbul tenggelam itu. Tapi ada juga itu runutannya kambingnya. Itu ketika proyek sudah dijalankan dan sudah dikirim kan tinggal tenggelam lagi sekarang. Enggak. Hah? Ini timbul lagi. Oh, timbul lagi. Ya, jadi saya mau lihat sing harga 3 juta tapi 500 tapi sesuai dengan angan-angan saya. Yo, di sini ini barang baru, Mas. Jadi ini barang baru yang masih pembentukan itu. Nah, ya jangan yang harga segitulah wong dikai barang ayu-ayu karek nilai regane 4,5 apa 4,750 apa piro kan. Masalahnya itu saya itu sekarang membina tani-tani kecil, Mas. Oh gitu. Jadi kalau misal tani kecil itu dikasih dengan harga yang terlalu melambung jauh, akhirnya dia akan muak. Oh, ada yang harga 3,5, Mas. Ini, wow, susune istimewa. Walah yung. Tapi kok kayak Geyong, gitu mukanya. Wes, kok kamu menyepelekan, nggak bisa ngelihat kepala kambing yang bisa di. Ini yang dicari itu yang spek kayak gini, Mas. Waduh, ini ya berat. Nah, yang spek kayak gini. Berat. Ini. Nah, yang ada antingnya itu. Kamu tahu aja bahwa itu dulu beli mahal. Itu kalau kamu punya cempe. Wah, tapi susunya meninggal dunia. Sudah dibilang bukan meninggal dunia, tapi produksinya berkurang yang satu. Dan normal, tapi kalau yang satu 3 dot per hari. Oh, jangan disepelekan. Sapirun aja 4,5 kok. Tuh. Ini kalau sedengannya itu kalau 2.500.000. Nggak boleh, wes tak tinggalkan, tak tutup konten. Jadi nggak jadi itu. Oh, walah. Nah, jadi intinya kita barangnya koyok ngene, geng. Engko posisine lek sampean kabeh pingin eruh detaile tak kirim videone. Sudah maghrib tak tutup videone. Maghrib ya, mas, kita tinggal. Hah? Bentar, Mas. Ini, Mas. Apa? Ini lawangnya ditutup yang rapet nanti kalau hilang nggak kelihatan karena Sales. Mas, kalau yang ini harganya berapa? Oh, kamu tanya yang spek bagus tapi karepe murah. Itu mahal itu. Mana, Ding? Yang kayak babi-babi ini. Oh, yang gemuk-gemuk ini. Oh, ini 8,5-an. Oh, udah nggak layak jual, saya nggak bisa jual kayak gitu. Ini 8,5-an. Itu kelasnya yang udah terlalu tinggi. Gitu. Wes, mentok keserah pilihan. Nah, emang tak seneng yuk regane yo terjangkau. Oh, ya wes. Berarti pada intinya iki ora masuk sebagai klembret. Ya, no. Gitu ya. Hah? Ini ada berapa ini, Mas? Yang mana? 3.000. 3.000 gimana kamu? Kemarin kamu bilang ada yang 3.000, saya punya satu, itu yang mana? Oh, bukan itu. Ada di ada di atas. Itu. Bukan. Itu harga berapa itu sing ini? Ini sing ndi? Ini. Ini 4.750. Wis, kono. Ah, badine meh 250 kok. Njukan. Wis maghrib. Kita duduk dulu. Selesaikan misi gitu. See you next ya. Sampai jumpa. Selamat sore dan matur suwun.